Nah, iki aku mau wis blonjo. Iki aku arep masak. Aku mau blonjonen kembang bawang, tempe gembus, tomat, tahu kuning, buncis, karo bakso. Nah, iki aku tahune karo tempe gembusnya tak oseng sore, mbok tak goreng. Oh gampang lah. Aku arep ngoseng tomat karo bakso. Mergane Simbah seneng banget tak osengke tomat karo bakso iki. Wis iki aku arep ngoseng tomat karo bakso. Iki tomatnya aku senenge tomat ijo ya. Soalnya tomat ijo iki rasanya luwih seger ketimbang tomat abang. Nah, tomat abang aku paling seneng ki tak sambel apa tak engko balado karo apa ngono.